nalika kula jenengan niku beribadah amal sae dinilai tiyang kok elek ngoten nggih niku mboten napa-napa, mboten masalah. Kranten napa kula jenengan ngamal sae, kula jenengan ibadah niku sing diarep-arep sanes penilaian saking manungsa, tapi sing diarep-arep penilaian saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, penilaian baik dari Allah Subhanahu wa ta'ala lan ridhone Allah Subhanahu wa ta'ala. Dados menawi dinilai elek niku nggih mboten napa-napa, diino-ino mboten napa, bahkan diasor-asorkan nggih santai mawon. Sing penting kula jenengan piye tetep sabar nggih. Wong liya ngerti apa niku kata-kata sing viral saat ini gitu nggih. Dados menawi kula jenengan niku dalam menghadapi semua itu kok tetap sabar tabah, maka Allah badhe ngangkat derajat kula panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, sing unik malih Pak Bu, mengke suatu saat kadang Gusti Allah niki memberikan kesempatan datang kula jenengan nulungi datang tiyang ingkang boten seneng kalian kula panjenengan. Nek kula jenengan santai mawon. Nah, sing ditulungi niku wau, sing basane niku ngelek-ngelek kula panjenengan niku isin ra karuan. Isine ndak ning donya tok, bahkan besok teko akhirat. Pramila monggo teruskan kula jenengan dalam berbuat baik, teruskan dalam beribadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan harapan semoga kula jenengan selamat mulya wonten donya, luwih-luwih wonten akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin.